Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjang putra-putra sedaya. Pripun kabaripun dinten menika? Sami sehat nggih? Putra-putra kabeh, saiki jadwale sinau basa Jawa. Coba nggih, Ustadzah wingi wis nerangake marang putra-putra kabeh babagan cerita pahlawan. Isih kelingan to? Oke, nggih. Sabanjure ing dina iki putra-putra arep diparingi materi Ustadzah kepriye carane nyeritakake maneh cerita sing wis digadhekake uga sing wis diwaca ndek wingi kae. Supaya bisa nyeritakake kanthi becik isine cerita, putra-putra kabeh kudu nggatekake perkara-perkara kaya mengkene. Sing sepisan, putra-putra kudu maca cerita kanthi tutup. Cerita saka wiwitan nganti pungkasan diwaca nganti tutup. Sabanjure ngeleng-eling paraga ana ing cerita iku sapa wae. Paragane pelakune ing cerita iku sapa wae kudu dieling-eling asmane nggih. Terus ngeleng-eling latar dumadine cerita. Dumadine cerita ana ing endi? Digatekake, dimangerteni, dieling-eling. Upamane papan panggonan kanggo cerita mau ana ing endi? Nah, putra-putra kudu mangerteni nggih. Ing angka 4 ngeleng-eling lakune cerita. Lakune cerita saka wiwitan nganti pungkasan mau kepriye dieling-eling. Lan ing pungkasan ngeleng-eling gagasan pokok sawijining cerita. Gagasan pokok sawijining cerita iku biasane ana ing saben paragraf. Mula putra-putra kudu ndadekake. Nah, mengkono nggih carane kepriye cerita maneh cerita sing wis dimirengke utawa digatekake. Nggih, putra-putra sedaya tugase nggih nyritakake maneh cerita sing wis disimak, sing wis dimidhangetake, sing wis diwaca wingi babagan cerita pahlawan Granggang Bamurunjing. Sabanjure diceritakake ing sangarepe tiyang sepuhe, bisa sangarepe bapak, ibu, utawa menawa bapak ibu dereng kondur bisa diceritakake ana ing sangarepe mbak Yune utawa Kang Mase. Lah yen wis kanggo latihan putra-putra gladen coba uji kompetensi nggon buku kaca 31 buku Widya Utama Basa Jawa kaca 31 A karo B diwangsuli kanthi temenan. A cukup milih wangsulan kang bener, B nulis kanthi cekak aos. Ngoten nggih. Jawaban saged dipun kirim dhateng Ustadzah. Pripun putra-putra? Sampun mangertos nggih? Sugeng makarya. Semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.